Nyambi mangan godhogan gembili. Dolanak laut delok kapal selam. Ampun kasumpen padha mangsuli. Kaprangga kula aturake salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun para rawuh ingkang dahat bagya mulya. Ingkang sapisan sumangga sami ngluruhaken asma dalem Gusti Allah. Ingkang Maha Agung srana ngutaraken sakaing puji syukur. Dene ngantos sakmenika taksih kepareng ngleburaken kenikmatan lair lan batos. Saengga kula lan panjenengan sami saged kempal manunggal wonten ing papan mriki kanthi rahayu wilujeng. Lalu kawuningan pilih panganten dinten Kartini punika kita adani. Awit saking kadereng ngurmati lelatetanipun pahlawan bangsa ingkang sampun ngrumiyin katimbalan ing pangayunaning pangeran. Para wicaksana sampun paring sesuluh. Pilih bangsa ingkang kihormat punika bangsa ingkang saged ngurmati para pahlawanipun. Kanjeng Nabi Muhammad paring dawuh, kaum wanita iku dadi saka gurune negara. Yen wanita ing sawijine bangsa iku bobrok, mula bakal bobrok uga negarane. Kula aturi menggali kados pundi manawi asri sami ngangsa-angsa Buddha tansah ndesek kangkunipun dipunuja kamurkang bab bandha kakung mesti badhe tumindak nalisir saking samestipnipun wedal wonten kalodhangan tajang sami korupsi ngelari padha negara. Para rawuh, kewajiban pawastri dipungesaken lan dipunpandhengani dening Raden Ajeng Kartini. Panjenenganipun penging muliaken hakipun kaum estri ing jaman semantenipun dirempes dening penjajah. Lajeng Kartini boten namung berjuang kangge kelompok lan golonganipun. Senajan panjenenganipun bangsawan nanging perjuanganipun kangge kawula sedaya. Panjenenganipun ada-ada utawi ngadani sekolah pawastri supados tiyang estri ugi pinter kados tiyang kakung. Manawi sampun pinter, boten badhe nguja kekajenganipun penjajah, mesti badhe mbangkang dipun jajah. Satema kaum wanita gumregah sesarengan kaliyan kakungipun sami berjuang mardikaken bangsawanipun. Nanging ingkang tigang punika saabas sangkuanipun Raden Ajeng Kartini. Awet saring sampun kasil perjuanganipun, para putri sami klintu arahipun. Sedaya kepingin sami kalian priya, satemangantos boten wonten wates antawisipun priya lan wanita. Sinasa Raden Ajeng Kartini berjuang nuju emansipasi utawa hak sami antawisipun priya lan wanita. Nanging kedahipun tetep manut kodrat, boten sami kalian priya. Kakung punika tetep pemimpinipun wanita. Bapak tetep minangka pemimpin Bale Wisma. Ing musana monggo sami ngedonga mugi-mugi gegayuhan luhurinipun Raden Ajeng Kartini saged tansah kajiwa wonten ing pribadinipun. Kartini jaman samangke sangga ambabar ganda arum nuju kuncaranipun bangsa Nusantara. Ayam ning jaba dilebokake Sadurunge wengi sura. Kumohon sing tak sampaikan. Sedaya kalepaten nyuwun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.